Yo malah oper-oper cangkem malah menti jeblok nih. Bet, kancamu oper-oper cangkem bet. Iki jenenge gengget tengah alas. Gengget. Mbah, putumu oper-oper, Mbah. Iki lek ngomongin dari om. Tak weki arum-arum. Lek sik opo sih? Ngene. Opo deh saiki. Kepas. Lan sik kan klopot ngono kan. Klopot lek ngono. Iya. 6 hours later. My YouTube channel, Queen Sainang Meratui Cilik Jawa Timur. Aku nang Melody Garden, Blek. Halo. Pengen ning kene, Blek. Kono kae omahe Mbah Kunge ceblek ngono kae. Ngentukne omah sak pekarangan nang jero. Lho, tak sutne, Blek. Mbok menawa kangen Melody Garden, Blek. Ono adewe ra mlaku rono, adewe arepe golek apa, Beb? Tiwel. Kan wong dhewe nek ngarani Wong iki dijake sangko malah kowe nganu kuwi. mesum. Kok mesume wong ngene ngate wis ra jejeg lho. Kowe manganya ngadeg ra jejo. Lah piye lho wong dalane lho munggah urung teko ngene semaput ora malah ngeret-ngeret kok. Sikile telu. Kae lho bakul areng nggih bakar-bakaran, Blek. Kae bakul areng nggih bakar-bakaran. Kae nggih narah ngene Mbah Kungmu. Dhisik cemblekke numpak peda. So, Mbah Kunge sampai numpak peda sampai Reto lek njogo Mbah Kunge. Wis saiki di omah wis diane serasa biayaan lono. Oke guys, ikuti terus keseruan aku golek kebo. Engko golek kebo ki nang ngisor lereng gunung ga lho. Nang kono. Lah pola gendong ade engko. Sido Reto. Kita hari-hari ini ki hawane kabut lembab nang awak loro kabeh nang ndas kene iki lho kemeng beb aku ki isu mau wis tak garuki ngene lho Apa di urut kancaku ya usuk-usuk ngene iki rasane panas ngono. 3 hours later. kat golek tewel teko like rel depot mek wong loro lho pasukane do balik Indonesia Raya do nganu golek sontrol kete aku demen lho Beb mobil warna ngene iki Beb ya Tuhan semoga suatu saat nanti aku bisa beli Raise yang warna begitu dek iki tak deloki gambare ae ya sementara ndelok gambare itu kalau nang rono lek goleki nang tengah alas kono nggih golep-golep. Oke deh, kita akan jungle iki pasukane 2 ekor tok golek tewel. Kita akan jangan blendi gudeg blendi ala Jawa Timur. Hah? Kita sudah sampai di alas tewel. Coba ojo nyenggol pager iki lho kae aku sing nyenggol di seladak tawon mungkin-mungkin nggih mlebu nang hutan guys aduh jamur apa wi? Wis sok didol-dol. Nang Indo ya enek tapi kan ra gendos. Heeh. Iki enek tempat paisan. Tawele yo cek babal cilik-cilik, Beb.
Lah piye nek mentol. Kan nek mentol cilik. Sik babal. Enak ndang njewe iku bet. Ndang balik temen tuh. Kok alas. Alasnya sama. Apa nih badang? Kilo gen-gen iki ono enak yang gede ya. Lah kuwi enak gede nang dhuwur kono kuwi. Iki buat yang bergigi rai ini. wong bergigil. Enak sing ngabang. Kaku. Lek di iki lho sing ijo. Apa enake nang dhuwur iki? Sak kepel. Sing ngesor mesti dizirai cah-cah. Rumah mereka lo enak baik. Aku diulah. Sekarang lo Sak hektar iki wit. Tapi lek sing mlebu rono ya saya takut. Kene iki ya tinggi mubeng latih jaran. Endi? Tapi piye lem mlebu? Cemplung kali wong kaline iki. Heeh. Ya ora apa-apa ki. Ayo. Gula renek kuwi ya dieksekusi. Lah kita enak sing tuwek barang. Kalau buah tewele kita sudah pernah ke sini ya. Aduh, diambung pupu. Iki lho Beb enak sing iki lho tewele iki lho enak. Iki sing sering tak rai. Iki tewele. Karo iki lho, Karo sing ijo iki lho ada. Golek. Iki lho sing enak sing karo aduk. Ulet no. Delok Cek. Iki wis tuwek to. Iki tuwek. Iki lho Pak minta iki. Iya. Nek ngene iki tuwek iki. Heeh. Ayo kita eksekusi. Kita eksekusi dulu guys ya. Kita ikuti terus ya. Anturut alas iki lho. Heeh. Ijo sing kuwi lho, Pak. Heeh. Lah ora kuwi aku. Nganu geok ora. Gitu ora. Geok ora. Nek tak gene genter nih. Iki aku di sokling kan. Iki ora gak tuwek apa? Yes. Sing ndek wi mau. Karo ndek kuwi ya. Delon sing ndek wi mau. Apa genter tapi gentere anu seglek kok. Misi Mbah njaluk tewel kutumu. Wis sing isor wis ndekem. Sing isore wis lho sanding sikilmu lho. Bagus. Sanding sikilmu iya. Ya kadang ya nek sing nyepet-nyepet barang ngono kuwi. Enak lho. Bunder-bunder. Jungkana sih, kotos-kotos lho. Wong nyengir iki lho, cowol kote nyamuk. Kita jungle. Resek. Jadi, terus aku angkat ini. Gila rapi tak kobo. Wit nganunen sik tusen dhisik nganune iki ke. Tos.
Lah kae ndelewer ngono kuwi yo. Biasane kowe yo ndelewer. Ora. Bareng ini Hai, serasa gluwis. Tidak boleh gluwis. aku ora pengen kentut lagi mau. Ndasku mumet soalnya. Mumet sik mikir ngene. Wis tau wis ora sanganen. Golek sing ijo bet ngono. Iki kan Iki dhuwure ram kuwi tuwek kayane san. kono lho di singgaki pinggir-pinggir. Iku lho kok kena gegenter wi, Beb. Mburi sikilmu. Kono menane. Oh. Nyamuke munyerin ndas. Iya. Aku sak karo udut. Udut mau Wong arep ngobori cangkem. ngobori nyamuk. Lho, ora ngobori cangkeme enek bahasane wong Jawa Tengah kae. Obor-obor congor. Oh, obor-obor congor kae malahan ora cangkem. Gene mantan pacarku kae. Obor-obor congor. Sopo kae sing dalangan lah. Obor-obor congor di sini. Pacarku cah Tegal to. Malah Go sapa kae sing nganu dalang ngono lho. sing mati ya lho, sing Iya. mati Jawa Tengah. Saya obor-obor congor nggih pengusir nyamuk. Asine iki nggih apa bet tenger. Lek loro iki kan tenger-tenger, lek siji iki Tenger. Ya obor-obor cangkem kae, guys. Oke. Era situ. Wong emang guyu. Ya, wis ceblok imutne. ora. Iki lho nek lidiku kok rupane kok ngene kok. Iki lho, kok rupane ngene, Beb. Rokoke. Iki pembaharuan. Kayak gambari loro ngene barang. Ngono pangkase nganu di tuku kok yo an. Iki ki kok bungkusnya kok rupane buyu. Oh paling nganu. Arep ngemot loro nih, kok ndudut neh. Rupane ki buyu apa stok Diomo lek obor-obor cangkem kok malah menji sebel ceblok nih. Ya weh ora buyu. Bet, kancamu obor-obor cangkem, Bet. Iki jenenge begenggek tengah alas. Genggek. Mbah, putumu sak obor-obor, Mbah. Dhisik ki lek ngomong ki Beb yo. Tak weki arum-arum. Lek dhisik klobot iki. Dungone klobot lek saiki kertas. Lek dhisik kan klobot ngono kan. Klobot lek ra ngono. Iya. Kayak rada segitiga lek sing dibong isih rada nyelepor ngono kae. Kawane kerasa sing gowedi penisine akeh. Yes. Ki, Iki ojo kejep kono men. Ngono nek wong pesen sing nang Indonesia pesen. Aku njaluk lo ewele. Lebokno kulkas. oke. Sing kene ojo lagi lo lomboke. Lah kowe kayane mama isin jane yo arep dhewe. Iki lo sikile linune iki lho rong mari. Yo kan salah pamer. Ya Ya kancane pengen lah. Lah kalau ijo, Beb. Tapi kalau kok nganu enggak sing bunder kan? Gandul ya? Lah kowe nek prank kuwi kena nggih sogrok. Gon lisan wae pringe. Kowe iki rada cilik. Iki lho. Yo lek nggo mangok. Oh. Elegenter, guys, elegenter. Iki lek golek. Ora sama go mlebu rono lho. Senengane ngotong-ngotong. Apa iki yo enek iki lho, teko ora tau sing iki. Rene yo. Iki? Iki lho rada anu pet-pet nih. Katanya aja di Oke. Guys. Oke. Oke. untuk siapa? Wis disyarat dulu. Penyeret genter, guys. Ngevlog karo nyeret genter saya. Tapi katanya nanti
later. Sil tewel koala Bulangan cewek. bulangan tewel Wolu. 10 Wolu, tak mau 5. Gede-gede. Tak ikut punjul lah sing ngesor wi mang 5 lho enak ae mek 8 5 7 ling tak gawa 7 karo 3 piro 10 Mau gelundung oke. tapi saloke kan cilik-cilik emang Tak ikut sing dirimu bungkeng mau. Seneng Bungkek. bungkeng. bungkek Ya bungkek wes. Aku manutan guys. enek Pak kontraktor bungkek udah jungle kita kan jungle Jandul iki prayongan toh. jungle Ada jagung kae to. lho iku jungle jagung jo jungle iki bahasa Inggris ya jungle in the forest ya Forest hutan. forest sih hutan lah ya jungle the forest and we golek tewel ya toh Apa itu jangkau? sek beb Dia kempis-kempis guys. hop wes ngono ae aja lali disogok-sogok jos